Enggal kawiwitan tata cara pawaosan crita cekak kanthi irah-irahan bengiku ana getih tumetes. Kados pundi gancaranipun? Monggo dipun semak sesarengan lumantar live Facebook Asa FM ugi 107,1 MHz sarta ing salajengipun penyiar ugi saged mresani lumantar YouTube channel Bung Asa Channel. Semoga para kadang cerita cekak bengi iku ana getih tumetes sampun nate kawedhar ing kalawarti kirang langkung 3 dasa warsa kepengker 32 taun kepungkur. Monggo enggal kawiwitan. Wis gembleng tekadku bengi iki keris jangkung mangkurat ing bangkeanku kudu kelakon nunjem ing dadane Singadrana. Kaya patrape Singadrana nunjemake keris ligan iki ing dadane bapakku Dek Semana. Jangkaing sikilku mantep madhep tanpa mamang napake bulak amba ing ngisor abyoring lintang-lintang sing kumedhap ing dhuwur kono. Tinuntun atiku kang atos kaya jati gembol. Iki lekas kang luhur netepi darmaning anak lanang. Mengkono surak ing atiku senajan wong liya alok aku iki tindak kadurjanan. Nanging apa kadurjanan? Polisi? Pakunjaran? Wis 22 taun aku ncat saka desa kene. Wiwit umur 10 taun tanpa ana sing ngerteni ing endi papan dunungku. Malah wis ora ana wong gagas yen aku iki isih urip ing alam padang. Bubar ketadean mengko aku ngeblas bali menyang Lampung sing adoh jangkae saka tanah Jawa kene. Sapa sing bisa nglacak lan nglari playuku? Panduluku tajem ngulati regemenging desa ing ngarepku. Babar pisan aku durung pangling. Senajan nggonku nyawang ing wengi kang peteng dedet lelimengan. Iku persis kaya sing kulino ndak sawang jaman cilikanku mbiyen. Yen aku pinuju mindik golek jangkrik ing tengahing sawah wanci ketiga ngerak. Wancine tanduran bako pating krembyah ing regemenging wengi kang peteng ngene iki. Kaya mbiyen jangkrik ngerik ngagrak ing sela-selaning brongkalan sawah. Kaya mbiyen ana bedane sithik. Swara jangkrik kang gagrak iku mbiyen keprungu ing kupingku kaya swara tembang kang ngundang aku supaya nyaketi. Kaya wiramane tembang-tembang kang anyut-anyut ngleliting lelipur atiku. Nanging saiki swara iku kaya surake demit sawah kang ngrojongi lakuku duraka ing bengi iki. Marta, endahing uripmu ing padesan iki wis direnggut Singadrana. Temah awakmu kelunta-lunta ing tanah paran. Aja ngaku anak lanang yen kowe ora bisa malesake
patine bapakmu nalika semana. Atiku kaya didodhok rasane. Dadaku kaya ditambek karo palu godam, mripatku kaca-kaca. Nyawang argemenge tanah ing desa kelairanku. Sing wis 22 taun ndak tinggal semprung tanpa pamit sapa-sapa. Ing desa iki aku napaki alam bocahanku kang kebak kabungan ing pangayomane bapakku. Ing tengah welas asih ibuku kang ndak sungkemi. Dumadaan wae kaendaning uripku dipunggel tel dening pakartine Singadrana. Bengi kang wengis kuwi aku tumapak ing desa iki nggawa kabar pepati, batinku tambuh. Lelakon mangkene satemene sapa sing gawe, sapa sing nyithak, sapa sing ngrangkek. Alon nanging mantep aku lumebu lurung-lurung desa kelairanku nalika semana. Akeh owawan kang tinemu nanging rasaku babar pisan ora pangling karo denae apa wae kang kumrembyah ing kene. Lelakon jaman bocahanku bali ngambang ing ingetan. Kaya-kaya lagi dek wingi aku ninggal desa iki. Ora kaya wis puluhan taun aku ninggalake. Ing prapatan kapisan aku menggok ngidul. Ora meleset pandugaku omah limasan gedhe iku isih wutuh kaya sekawit. Mung pelatarane kang jembar iku saiki kebak pasren tanduran kembang pating grembel maneka warna. Mesine endah, mestine asri. Nanging kaendahan ing sak njabane telapukan mripatku ilang musna. Tugel tel awet prastawa wengis kang gegirisi ing wengi 22 taun kepungkur. Jangkahku laju tanpa samar, aku nasak latar munggah ing jaga satru kang kepadangan ting sing ora sepira bisa madangi sakiwa tengene papan kono. Ing perangan kang rada peteng aku lungguh senden gebyok sing tau tak nggih senden jaman cilikanku. Oh lelakon lawas, aku ora bisa ngilangake. Senajan luhku wiwit ambrol nanging tak ampet, tak kuat-kuatake. Aja nganti aku nangis ngguguk ana ing kene kang kudune ora ana sing ngerti tekaku. Ndak jarak sirahku rada banter tak bentrokake gebyok sing tak sendeni mau. Kareben keprungu Singadrana sing mestine ana njero omah. Yen dheweke nginguk metu ing kono aku tumandang. Nanging sawise tak andeni sawetara wektu tetela ora ana wong metu. Ora ana sabawane alang-alisik, sepi mamring kaya-kaya kuburan. Iki wis kliwat tengah wengi. Swasana saya nyenyet menep barengi ademe angin ngrayangi kulitku. Ngoreke kodhok-kodhok ing sawah kidul desa keprungu luwih bening mecah sepining wengi. Jalari swasana dadi tintrim gegirisi kaya nalika 22 taun kepungkur. Ing wengi kang wengis kang munggel lelakon-lelakon indahku jaman bocahan. Ing sakiwa tengenku setan lan demit pating sliwer kaya bocah-bocah arep nonton wayang. Ing cagak emper, ing ngisor-ngisor grembelan kembang-kembang pasren latar kuwi, lan ing ngisor kentongan kang gumandul ing blandar emper kae.
Aku isih eling banget. Isih eling cetha welo-welo pakulinane Singadrana. Saben bengi dheweke kaping 3 metu nuthuk kenthongan. Mracehnani yen tengah wengi wis kliwat. Wanci sirebut cah tengah wengi lan jago kluruk sepisan. Sedelo maneh mulane atiku wiwit ndak tata. Senajan ndredeg wel-welan awit aku bakal nindakake pakarti kang luar biasa. Ora nate ndak lakoni, mung tak empet suwene 22 taun. Tangan tengen ngrayangi ukiran keris jangkung mangkurat kang sumelip ing bangkean sisih kiwa. Mripatku tansah pendirangan mrana mrene, nanging jujugane pandulu ana ing lawang lan kenthongan ing gumandule blandar emper kuwi. Ing kono mengko keris jangkung mangkurat sing mung sakilan dawane ning landhepe pitung pinyukur iki bakal ketemu karo gadangane. Dadane Singadrana sing jembar bawera bakal tak cubles mancep. Saya wengi atiku saya deg-degan. Lan nalika swara jago kluruk wiwit keprungu sesautan ing kono, jantungku geter-geter kaya dirok dening setan. Meripat mencereng ngulati lawang, lan tangan gemeter ngegem ukiran keris jangkung mangkurat ing bangkean kenceng banget anggonku nggoceki. Aku wis sawega ing gati. Ora nganti seprapat jam pakaryan iki bakal ndak rampungi. Lan wiwit sangat iku aku wenang aku dadi anak lanange bapak. Nanging nganti swara jago kluruk padha sirep, lawang iku tetep minep. Kenthongan iku tetep mbisu, ora ana sing nuthuk. Atiku wiwit goreh. Rasaku wiwit ora bisa semeleh. Apa bengi iki aku ora entuk gawe? Sawise ngenepake kabeh kanepsonku, sakwise aku golek sangu kekuatan kanggo males lara wirang lan uncate nyawane bapakku dening Singadrana nalika wengis ing 22 taun kepungkur. Adoh-adoh nggonku lumaku wis ndak rancang mateng seprono sprene. Apa aku kudu bali nglenthung? Kudu bali kanthi tangan kosong. Yen nganti kuwi kedadian remeh temen awakku. Nalarku mulur mungkret, atiku glebagan jula ing jero dada. Wekasan petungku ketemu. Geneya aku ora ndodhok lawang iku wae. Ora kudu ngenteni apa kang dumadi.